Bluetooth disconnected. Kepada adik-adik aturakan abdi pamatur. Acara yang salah tinggiun dimiko inti pengawasan satu meniko. Dumateng asalipun Bapak Ustaz Abdul Bakir dan Bapak semua Bapak sak tekamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tabaraka wa ta'ala wa salliman ala rasulillah sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kita menunjuk dumateng para jamaah sedaya ingkang hormati sedaya Bapak Nami, Kepala Sekolah SD Jeluk, ingkang mulia dumateng Takmir Masjid Baitur Rahim ingkang kula muliaken, lan dumateng para jamaah Bapak Ibu ingkang kula muliaken sedaya anak-anak ingkang tansah kita tresnani, mugi sedaya tansah pinanganten rahmat hidayah sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Sepindah membuat tansah menjalankan puji syukur kita datang kesanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kathah paring kenikmatan dhateng sedaya nikmat ingkang kathah, nikmat ingkang ageng sae ingkang kita sadari utawi ingkang boten kita sadari. Mugi sedaya nikmat ingkang diparingaken Allah Subhanahu wa taala menika dadosaken kula panjenengan sami tambah semangat anggenipun ibadah dhateng kesanipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kunjungan datang junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merambah datang para
keluarga sahabat lan para pendhaipun ingkang derek dhateng sunah-sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sami dijauh dari dina kiamat lan sapi kantos syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang mulya, alhamdulillah wonten wekdal menika kita sampun masuk bulan Agustus. Sampun masuk bulan Agustus. Bulan Agustus menika nguntaken kita akan dua kenikmatan ingkang agung. Terus bertepatan kalian bulan Agustus menika wonten mengingatkan kita momen utawi peristiwa ingkang agung ingkang menika menapa anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Sepindah berkaitan kalian bulan Agustus ini bertepatan kalian bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal utawi bulan Maulud. Asinipun bulan Maulud, utawi bulan Maulid. Atasipun bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika termasuk anugerah ingkang paling utama kangge sedaya makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi dipun terlahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika anugerah terbesar. Nggih. Sampai dipungendikaken saking mulyanipun Kanjeng Nabi Muhammad niku dipungendikaken wonten suatu ungkapan. Laula kama khalaqul aflaq. Saandine mboten karana panjenengan mongko ora saandine mboten karana sira mongko ora bakal diciptakaken alam. Terus Allah Subhanahu wa taala menika menyiptakan alam semesta niki kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada terusipun Kanjeng Nabi Muhammad menika anugerah yang terbesar sampai dipengendikaken wonten Al-Qur'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan orang ingsun utus sira Rasul Muhammad kejaba dadi rahmat kangge seluruh alam. Nggih. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad menika termasuk minangka rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ketok lan kulit. Nggih. Dadi keberadaan Rasulullah menika dadi rahmate Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sami ingkang tinakdir dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad niki dikersani kalih Gusti Allah, ditakdiraken kalih Gusti Allah dadi umat sing paling mulya. Nggih. Kula panjenengan sami iki nek dibandingke kali umat-umat sing biyen-biyen sadurungipun Kanjeng Nabi Muhammad, kula panjenengan sami iki termasuk umat ingkang mulya. Mboten ampun duwe rumangsa wah mergo amal ibadah kaya, mergo amal saleh kaya. Mboten. Nek dibandingke amal saleh kula panjenengan kali sing mboten saleh. Wis jenengan saged ukur piyambak, akeh endi? Nggih, sing saleh napa sing ora saleh? Kira-kira. Akeh sing saleh napa akeh sing ora saleh? Akeh sing ora saleh. Nggih. Dadi nek kula panjenengan sami kok rumangsa wah dimulyani Gusti Allah mergo amale pret. Nggih. Wis boten gampang, boten angel-angel. Jenengan lesane ngucapke la ilaha illallah, ngucapke Al-Qur'an, maca Al-Qur'an, kalih lesane sing kanggo nglendengi akeh iki. Oh, wis kita ta nggih. Dadi nek kita niku rumangsa wis duwe amal saleh iki mangpret ngono. Nggih, dadi mulyane kula panjenengan sami dibandingke kalih umat-umat biyen nggih niku merga kemuliaanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Kita gandul dhateng kemuliaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila niku termasuk anugerah nikmat terbesar, nggih. Kula panjenengan nggih teng alam dunya mbok pilih kula panjenengan boten rumangsa. Ning asline wis ketok nggih. Nek ceritane zaman Nabi biyen niku nek kaum nggih suatu kaum niku wis banyak kemaksiatan nggih pun patah kemaksiatan niku nek Gusti Allah menurunke adab niku langsung contonipun Firaun kan maksiat nggih
bala tentarane niku terus maksiat sampai memburu nggih Nabi Musa niku dadi buronan nggih. Akhirnya napa? Gusti Allah bendu Fir'aun sak bala tentarane langsung di napa jenenge ditenggelamkan ke laut. Nggih. Matur ngoten sinten niku sing balane Fir'aun niku sing duwe akeh niku lho. Sini Korun. Nggih. Korun niku saking akeh bondone, nggih saking duwe akeh. Niku gudange niku boten gudange, kunci gudange. Niku nek dibeto kalih napa namine? Gak kalih napa? Keledai 10 mboten cekak. Saking katahe gudange. Nek gudang hartane kathah, duwe kathah mboten gitu. Nek boten tau bayar zakat, boten gelem zakat, tambah akeh duwe tambah sombong. Napa nalika Gusti Allah bendu langsung bumi dibuka, harta sak korine langsung terkubur nang bumi. Niku umat terdahulu saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad menawi melakukan satu maksiat Gusti Allah bendu langsung dihukum kaya ngoten. Ketok langsung. Nggih. Kita langsung. Ning umat Kanjeng Nabi Muhammad mboten. Mergo mesakne istilahnya nggih mesakne teng Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku mesakne nang umate sehingga dipun keringanan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk nek ana umat Kanjeng Nabi Muhammad ngaku umat Nabi Muhammad ning ahli maksiat niku ya ora langsung dihukum kaya umat-umat biyen. Langsung ketebur laut atau langsung ditelan bumi atau langsung napa burunge diangkat dinten mboten. Nyatane kan wonten saniki sing niru Korun kan wonten nggih. Ana segelintir nggih mungkin ya segelintir manusia numpuk-numpuk bondo sampai bondo niki nek gak tuku negara iso. Nggih. Ning ya ora ditelan bumi. Nah niku termasuk bagian saking rahmatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad iku nek lakoni maksiat ora langsung dihukum, ning hati-hati. Nang dunya iki ora kena hukuman, ning akhirate sing rekoso. Nggih. Lah iki nek sing bermaksiat. Lah nek sing tiyang sing sae, sing ahli ibadah, umat Kanjeng Nabi Muhammad niku nglakoni setunggal kesaenan. Nggih nglakoni setunggal kesaenan, satu kebaikan niku diganjar 10 kali lipat. Nek umat saderenge Nabi Muhammad, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Nuh, niku nek nglakoni setunggal kesaenan, nggih paling ganjaran setunggal. Ngoten. Nek kula panjenengan sami melakukan kebaikan namun setunggal niku diganjar 10 kali lipat. Niki nek amal-amal sing nggih sing lumrah, amal kebaikan sing biasa. Nek sedekah beda meneh. Nek sedekah mboten namung 10 sampai 700 kali lipat. Paribasane jenengan niku sedekah 1000 rupiah. Niku nek Gusti Allah bales niku 700.000. Ngoten nggih, dilipat gandakan, napa dilipat gandakan 700 kali lipat. Sedekah 1000 niku dibales 700.000. Niku sok ben nang akhirat nggih. Nang dunya ora usah parek. Nek jenengan nang dunya niku berlaku hukum kaya ngono, sedekah 1000 dibales karo Gusti Allah langsung 700.000. Ya ora kon deres. Apa deres angel-angel sedina oleh pira. Sedekah 1000 wae boleh langsung 700.000. Ada lagi. Niku mangke diparingi teng akhirat utuh. Lah nang donya oleh napa teng donya itu dipun paringi berkah. Nggih, nek berkah iki insyaallah dadi lan napa namine ayeme bisa wonten dalam dunia menika. Nggih. Lan tasih kathah kenikmatan anugerah keistimewaan ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dhateng kita umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku di bulan Agustus mengingatkan kita berkaitan kalian kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang dadi rahmat kangge seluruh alam. Pramila mlebet bulan Agustus mlebet bulan Maulid niki wau nggih, bulan Rabiul Awal, bulan Maulud niku dipun anjuraken ngata-ngataken maos sholawat. Sapa roh Kanjeng Nabi terus ningali kita sehingga kita
angsal tresnanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek perlu ngawotenaken napa kegiatan Maulid Nabi nggih, ya sak masjid maca biasanya ini nek Maulid maca napa? Berjanji napa enggak? Berjanji lah ngawotenaken perjanjian nggih pas bulan Maulid ya. Nek teng Klaten ngoten kan nggih kula Klaten menika nek pun masuk bulan Maulid niku mulai tanggal 1 ngantos tanggal 12 itu saben pada maghrib maca berjanji. Nggih. Kangge hormat dhateng Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan niku kalimatan nikmat ingkang ageng ingkang pertama. Ingkang nomor kali nggih menika ing bulan Agustus kita diingatkan dengan nikmat ingkang agung nggih menika peristiwa proklamasi kemerdekaan Indonesia. Tanggal pinten? Tanggal 17. Napa kok dijikuk 17? Nah, kok dijikuk 17 apa kira-kira? Aku ora ngerti lho ya. Nah, jarene niku nek wong biyen nggih, jangan kan wong biyen, wong sakniki mawon niku nek menentukan sesuatu niku main hitung-hitungan. Ngene-ngene lah. Zaman biyen nggih ngoten, hitung-hitungan. Termasuk sayape Garuda, lambang Garuda niku sayape jenengan itu wonten pinten niku. Nggih. Wonten setiap gambar lukisan itu wonten filosofi. Wonten filosofi niku. Ya termasuk 17 Agustus barang. Angka kita itu apa yang keramat? Betul nggih. Angka kita itu apa yang keramat? Nuzulul Quran diturunke Al-Quran ke langit bumi itu nggih pas tanggal 17 Ramadan. Lailatul Qadar pertama kali diturunaken niku nggih pas tanggal 17 di malam 17 Ramadan. Salat dan salat dalem pinten? Rakaate pinten niku? 17 nggih. Dadi angka 17 niku angka sing keramat. Ngoten. Nah, terus peristiwa perang Badar nggih tanggal 17 menjadi sumber perkembangan dakwah Islam. Ini tanggal 17 nggih. Nah, sing liyane sebelum mengetas. Walhasil bulan Agustus menika mengingatkan kita bahwasanya Indonesia sudah menyatakan kemerdekaan. Ngoten nggih. Nah, ing mongko kemerdekaan menika termasuk hal sing perlu disyukuri. Suatu sing ageng. Nek zaman biyen zaman perbudakan, zaman tasih wonten zaman perbudakan. Niki budak niku pikantuk status budak. Niku statusnya niku boten kaya manungsa. Manungsa ning gak ada status kok kaya boten manungsa. Maksudnya pripun? Nek zaman perbudakan, jenenge budak niku oleh dijual belikan. Dadi wong di manungsa didol nuku. Ngoten. Iso diwariske. Nah, ngoten kaya manungsa niku statusnya kaya manusia, kaya kewan, kaya barang. Ngoten. Nah, budak niki mendapatkan status merdeka harus memerdekakan dirinya. Jadi nebus nantuwane dengan harga sekian, nggih. Niku baru terus asal status merdeka. Mboten budak malih. Pinten niku kira-kira regane untuk memerdekakan dirinya niku? Pinten kira-kira? Niku pernah maca niku kurang lebih 4 miliar atau pinten nanti. Jenengan ada atau 4 miliar. Tentang kita ya, orang-orang berderek saja ya. Nah, niku harganya merdeka. Nek zaman perbudakan, harga memerdekakan diri itu 4 miliar niku. Nggih. Nah, maten pramila kula panjenengan wis ora usah ngetok ning 4 miliar, ning wis dadi nduweni status merdeka. Ini termasuk sing perlu disyukuri. Nah, senajan sewu senajan yo kita sakniki kehidupan kula panjenengan sami iki dereng sing kadosipun gambaraken balsatun thayyibatun rabbul ghafur ayat tentrem dengan apa sinari ayat tentrem napa terjadi dereng sampai niku ning kita tetep pun bersyukur sebab menapa nek zaman kemerdekaan niku nggih namun ceritane Bambang biyen aku arep napa namine badhe dahar ibadah niku lho pun kangelan nggih ibadah niku mesti kena teror nggih
badhe dahar itu sampai golek beras iki diwangi rebutan. Kadang-kadang sampai diwangi totoan nyawa. Mung badhe dahar niki. Kula nek kula mireng Mbah nggih saking bapak kula barang niku nek dahar biyen zaman penjajah. Niku nek dahar napa niki gedang terus ngisore gedang napa jenenge? Domblek. Domblek napa? Kok sing bombol gedang niku terus atine niku dibuat diapakne ngoten terus dimasak niku di dahar. Daharan kaya ngoten. Zaman biyen zaman bapak biyen. Kula boten bayangke kok. Nah, piye ya wong maneh kok atine bombole gedang biasa di dahar itu dipun. Ini kok ngaten ya. Nah, niku gambarane zaman biyen. Lah sakniki lho. Jenengan bedino dahare napa? Dahar sego tapi mantap nek ana MBG lah. Gratis mangan gratis meneh ya. Tadi iki dahare pun sego. Nggih pun nasi. Zaman biyen niku dahare kaya ngoten niku. Lah niku ngoten nggih, makane nek kita eling-eling niku kita apa namanya susah niku dadosaken kula panjenengan Islam niku tambah syukure nang Gusti Allah. Nggih. Terus dua nikmat niku wau. Nah, Kanjeng Nabi niku memperjuangkan keselamatan manusia mulai saking besar wonten alam dunia sampai mangke teng akhirat. Lah, para pejuang bangsa Indonesia teng bulan Agustus niki sampun memperjuangkan kangge kemerdekaan bangsa Indonesia. Sehingga kita saged ngerasaken nikmat kemerdekaan menika. Dan dua nikmat niku wau nikmat ingkang agung niki minangka anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Kang apa namanya piagam Pancasila ya. Ini kan pertama kali ini kan atas rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Jadi para pejuang bangsa itu mengakui sakit merdeka itu mboten mligi mergo perjuangan, mboten mligi mergo usaha mboten. Namun para pejuang bangsa itu mengakui bilih perjuangan menika atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedaya niku saking anugerahipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkaitan kalian anugerahipun Allah Subhanahu wa taala, niku Gusti Allah ingkang napa namanya? Ingkang dituntut kali Allah Subhanahu wa taala niku namung setunggal. Inggih menika supados kula panjenengan sami mensyukuri. Jadi syukur. Niki kuncine kita niki menyikapi nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedah kita syukuri. Oke. Nah, syukur menika termasuk kedudukan utawi derajat ingkang luhur, derajat ingkang mulya wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampai dipun ngendikaken asyukru syatrul iman. Syukur niku separuh iman. Jadi wong nek wis iso duweni sifat syukur, rasa syukur itu berarti pun menyempurnakan separuh iman itu. Pun pikantuk separuh iman. Pun penak, yang itu pun saged syukur terus pun penak. Mungkin bakal kepenak. Nah, maten. Nah, saking nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala menika niku ingkang dipun tuntut namung kita niki syukur dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah dalam Al-Quran wasyukuru nikmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Lan syukur sira kabeh ing nikmat-nikmate Gusti Allah, lamun sira kabeh namung dhateng Allah nyembah. Nek kula panjenengan sami nek manungsa niku ngaku muslim, ngaku Islam, ngaku iman, niki kudu wajib syukur. Ngoten nggih, wajib syukur. Ini jenenge wajib niku napa? Ya. Ayo anak-anak sing iso jawab. Anak-anak, wajib itu apa wajib? Ada yang tahu wajib ini apa? Anak-anak? Wajib itu apa wajib? Ada wajib, ada haram, ada sunnah. Nah, wajib itu apa wajib? Pengertian wajib apa? Apa yang dimaksud dengan wajib? Ayo. Kok kayak juga di masa KKN tuh. Ya,
Wajib niku nek ditindakaken pikantuk pahala, nek ditinggalaken berarti pikantuk siksa utawi pikantuk dosa. Jadi nek kula panjenengan sami pikantuk nikmate Gusti Allah boten syukur nang Gusti Allah, berarti itu termasuk maksiat. Wonten konsekuensinipun jenjang wonten akhirat. Nggih pramila syukur niku wajib kanggene tiyang ingkang tiyang Islam lan beriman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Maksud nggih dikedah syukur. Nah, gambaran syukur niku pripun? Wujudipun syukur niku pripun carane mensyukuri? Ngoten nggih. Nah, caranipun mensyukuri utawi wujud penampakan saking syukur niku diantaranipun nggih menika nggadahi nggadahi rasa seneng lan bunga. Nggih. Syukur niku menyikapi nikmatipun Gusti Allah cara mensyukuri napa seneng lan bunga. Ngoten nggih. Dadi kula panjenengan diajari dalam agama Islam niku mergo nikmate Gusti Allah niku mboten pernah putus, pramila rasa seneng lan bunga niku mboten pernah kudune mboten pernah putus. Nah, jadi wong Islam niku dilarang merengut. Dan nggih, dadi wong Islam niku dilarang merengut sebab wong merengut iku berarti ketok ora seneng, ora bunga. Kudu ketok seneng, kudu ketok bunga. Niku ajaran Islam. Kanjeng Nabi dawuh, tabassumuka bi wajhi akhika sedekah. Jadi senyum wajah sing suneh, wajah sing sumringah ning ngarepe dulurmu iku minangka sedekah. Dan nggih, sedekah niku nggih bagian saking mensyukuri nikmat. Ngoten nggih. Jenengan niku nek mensyukuri menunjukkan rasa syukur gini kok pokok aja merengut. Ngoten nggih, aja merengut. Kok nek merengut tambah kemut-kemut. Nggih. Wong niku nek senengane merengut wis uripe iki akhire dadi wis kaya raine. Nek ningali wong merengut niku raine penak napa mboten? Mboten ta nggih? Lah wong sing senengane merengut uripe nggih mboten ora penak. Ngoten. Nggih, nek pengen uripe penak, sing bunga, sing sumringah. Insyaallah dadi uripe lan penak. Ngoten nggih. Niki nggih. Niku termasuk menunjukkan rasa syukur niku wae. Ngetokne rasa seneng, ngetokne rasa bunga niku wae. Nggih, iku sing pisan. Niki sesuai kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Ngendikana Rasul Muhammad kelawan anugrahe Allah lan rahmate mongko becik wong-wong niku padha padha gembira. Nggih. Jadi kita pikantuk nikmat saking Gusti Allah niku kita diperintahkan supaya duwe rasa gembira, nggih, rasa seneng. Ada, nggih. Jadi menampakkan ngetoke rasa seneng bukan itu bagian saking syukur datang nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek seneng oleh nikmat niku usahane wong-wong iku jo ngerti. Ngoten nggih. Dadi ngetokne wajahe seneng ketemu wong senyum. Lho, napa yo kok senyum-senyum? Oleh rezeki ya. Jadi wong sing delok yo melu seneng. Ngoten. Ampun diwalik. Nggih. Nek wayahe oleh seneng, oleh sing penak meneng. Nggih, kamare dikunci. Ora ono sing ngeruh. Nek lagi kena musibah, kena ujian, duwike entek ora rasa kampung ora kabeh. Nggih, ampun dibalik ngoten. Alang yu ngene iki rego belas yo larang, rego minyak yo mundak. Nggih. BBM yo mundak piye yu arisan yo wis maing-maing, musim yo kondangan kan. Ampun mati, kita ning mata. Iya. Nek saged ya ini lumrah manusia niku nggih jenenge manusia nggih. Kudu nek susah ya malah golek kanca nggih. Golek kanca ben asite ben iso namine iso ngringanke kesusahan niku nggih. Niki sing pertama nggih, wujud rasa syukur. Nomor kali wujud rasa syukur nggih menika ngata-ngataken
ngucapaken kalimat alhamdulillah. Nggih, utawi ngata-ngataken zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Ngoten, nggih. Niki menunjukkan syukur kula panjenengan sami pikantuk napa mawon niku ngucapaken alhamdulillah. Nggih, paribasan deres oleh sedina pinten, Pak? Anten pinten antar pinten kilo? 5 kilo ya. Paribasan deres 5 kilo. Alhamdulillah. Wah ngene iki lagi musim kemarau panjang. Alah oleh 2 kilo. Mini apa mini? Biasanya oleh 5 kilo. Wah ngeten iki musim panas. Do garing asap kabeh. Nah, oleh 2 kilo. Mini napa? Apa tetap alhamdulillah? Gitu, ora asem. Ya. Oke, nek kula diajari kali guru kula Abdi Ya'muddin, nggih guru kula Abdi Ya'muddin, nek oleh sing penak ngucapo alhamdulillahi rabbil alamin, nggih. Nek lagi diuji oleh sing ra penak tetep muni alhamdulillah, ning lafate beda. Alhamdulillahi ala kulli hal. Nggih. Insyaallah nek kula panjenengan napa namanya nek lagi dipuji kali Gusti Allah tetap muji nang Gusti Allah. Alhamdulillahi ala kulli hal. Gusti Allah seneng sing ra penak mangke diganti kalian kenikmatan sing berlipat ganda. Insyaallah ngoten. Nggih. Nah niki sing penting disyukuri niku ya. Nah niki menunjukkan syukur niku. Dan ini jawaban dari yang bersama sampai jelas-jelas dawuh wonten Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum. Nyek lamun sira kabeh padha syukur nyekti bakal ingsun tambahi. Iki janjinipun Allah teng Al-Qur'an. Jenengan percaya nang mboten? Nek bisa janji ngaten. Percaya nang mboten? Ya kudune percaya. Nek ra percaya gimana? Ya ampun napa namanya? Ampun nek diuji kali Gusti Allah mboten pikantuk lalintu ya ampun salane Gusti Allah ora percaya nang Gusti Allah. Ada nggih padahal Gusti Allah niku janji la in syakartum la azidannakum. Lamun sira kabeh padha syukur nyekti ingsun bakal tambahi. Nggih. Niki pun ngoten nggih. Dadi wong ngeten logikane ngeten. Kula panjenengan sami boten nyuwun nang Gusti Allah niku pun diparingi. Nggih, boten nyuwun nang Gusti Allah niku sampun dipun paringi kali Allah Subhanahu wa taala. Pernah kula panjenengan sadèrènge tiyang nyuwun nang Gusti Allah, ya Allah, kula tasih pengin urip jenjang ya Allah. Kula tasih saged kula